Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin sewu dumateng para sedherek kula sedaya sepuh mewah anem jaler saha estri ingkang sami rawuh pilenggan wonten Mergi Agung RT Sawan iki Nggih. ingkang sami ngedalaken ambengan ing wekdal dalu menika Nggih. Ing sekawit monggo ngaturaken puja puji syukur dumateng ngarsipun Gusti Kang Maha Kuwaos nggih. Nggih. Dene menapa kanthi berkah laramanipun Gusti Kang Maha Kuwaos kita sedaya dumuginipun wekdal sakmenika tansah pinaringan berkah rahayu wilujeng sahingga saged makepal ing wekdal dalu menika nggih. Nggih. Nomor kalihipun kita sedaya nyuwun sahabatipun Kanjeng Nabi Rasul nggih. Nggih. Mugi-mugi kanthi sahabatan Kanjeng Nabi Rasul kita sedaya ingkang sami ngagem syariatipun agama Islam saged dados tiyang ingkang kagungan sifat akhlakul karimah nggih. Nggih. Ing wekdal dalu menika kita sedaya sami sareng-sareng ngedalaken ambengan sikul suci ulam sari minangka kintun donga dhateng para arwah leluhur pejuang Republik Indonesia inggih menika pengetan Hari Kemerdekaan 17 Agustus ingkang kaping 87 nggih. Nggih. Larasipun tanggal 17 Agustus tahun 2016 menika nggih. Nggih. Pramila dipun wontenaken wilujengan mugi-mugi sedaya arwah leluhur ingkang kula lan panjenengan sedaya dipun kintung wekdal dalu menika pinaringan jembar kubure padang dalane lepas separane diako umat rasulipun nggih. Nggih. Semanten ugi sedaya keluarga kita sedaya para putra pertiwi kita sedaya pinaringan rahayu wilujeng gampang gangsal nyambut kardi pados rejeki. Amin. Ingkang pun sandang linu ingkang pun dahar rinten kelawan dalu sampun ngantos wonten sambikalanipun. Amin. Semanten ugi kita sedaya saged njunjung dhuwur derajat yang sepuh sekalian, njunjung dhuwur derajatipun agenipun sedaya, njunjung dhuwur derajatipun negeri Nuswantara menika nggih. Nggih. Lan saturan kangge tatapan wilujengan kita sedaya nyaosaken sedekah sekul ulam sari minangka berkahipun Gusti Kang Maha Kuwaos medal saking inti sareng bumi sareng geni sareng toya mewah saringipun cahya milih dipun caos kemat kita kula sedaya panuwun kita sedaya sampun ngantos wonten sambikalanipun. Amin. Lan Nggih. saturan anggenipun salgodriyan wilujeng salebetipun griya wilujeng sak yaipun griya lan simrambahan dhateng sedaya tanem tuwuhipun memah raja gadhahinipun sedaya wilujeng rinten kelawan dalu sampun ngantos wonten sambikalanipun. Lan catur malih Kanjeng Nabi panutan Kanjeng Nabi Rasul mewah sekabatipun sekawan Kanjeng Nabi Abu Bakar Umar Utsman mewah Sayyidina Ali mewah sak garwa saputra mandhapipun para nabi para wali ingkang mandhapaken kawula Islam ing tanah Jawi dados paugeran kita sedaya. Pun kamenan inggih dana berkah rahayu wilujeng samangatos wonten sambikalanipun. Lan satur menawi Kanjeng Nabi Ilyas menawi Kanjeng Nabi Khidir Kanjeng Nabi Ilyas ingkang mengkoni ing daraten dipun mbah rinten kelawan dalu. Kanjeng Nabi Khidir ingkang mengkoni toya ingkang dipun suwi toya sak kiduran kangge ngetrap tata piran wilujengan ing dadal menika pun kamening dana berkah rahayu wilujeng sampun ngantos wonten sambikalanipun. Semanten anggen kula matur bilih wonten kirangipun nyuwun agunging pangapunten. Sami-sami. Wantu-wantu kita sedaya monggo sami ngaturaken lapak sadat panatagama kang jeneng Ratu Rohilapi dumunung lajere sanubari kang dadi pancering urip sing madhep mantep maring Allah ngasa bareng dhateng pangarsane Gusti Allah. Semanten anggen kula matur dunungan sak cekapipun kula aturaken dhateng Iman Tahlil Bedal kula semanggaken.
Saking kula akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.